Bismillahirrahmanirrahim. Ghaib nagaral khalqi ilaika yang zurillahu ilaika. Ghaib nyimpeno sira utawa ngilangno sira ngoten niki. Ghaib ngilangno sira sang kata ghaiba, ghaiba, ghaib. Ghaib ngilangno sira nagaral khalqi ing pandangane makhluk ilaika maring sira. Makhluk cara pandang terhadap Anda itu ilangi, hilangkan dari hati Anda. Yang zur mongko bakal ningali. Ya nanti ojo langsung yang zurillah. Yang zur mongko bakal ningali sapa Allahu Allah ilaika maring sira. Jadi lupakan semua cara pandang makhluk ning kowe. Nanti pasti Allah melihat kamu. Jadi kowe aja delok cara pandang manusia tapi delok cara pandangnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi kowe nak pancen iso ngilangi cara pandang manusia, engko kowe ditingali Allah kelawan aini rahmah, kelawan pandangan sing penuh napa rahmat. Misalnya sampean mulang, atus kulone pegaweane mulang. Wis pokoke mulang perintah Allah, kira usah peduli mulange nak ta ora sing ngaji akeh ta ora wong paham ta ora turu ta ora wis ora usah malah rumpet, malah napa rumpet. Semoga Allah mutus mulang, ya semulang. Semoga nak bermulang dengan hati, nak aku bener, famin Allah, nak salah awakku dewi, baru. Nama baru. Kusti ini nak bener lagi jenengan, nak salah kula piambal. Kula salah, aku pantas mau orang pengiran, orang oleh salah. Aku malah pengiran, seorang ngira karuan. Jadi rasa istighfar teman-teman. Lanjut kula manusia, orang oleh salah. Ngira oleh salah, jenengan, pengiran. Itu terus pengiran seneng. Bahkan sangat senengnya pengiran, dan hadis kudsi. Nah ana kawula aku ngaku salah, ora di sepuro lah tak sepuro. Mergo dekne wis bener pancen sing iso salah mau aku tok. Mergo dekne wis bener, sing iso salah apa aku tok. Iku jelas nang ngene riwayat Muslim wa illam yastaghfir. Senajan ton dekne ora njaluk napa sepuro. Jadi alima abdi annalahu rabban yaghfiru dzamba wa ya'khudhu fil dzambi. Malaikat domongi, kawula aku wis bener dekne roh di pangeran sing nyepuro, ya duwir pangeran sing iso natrapi dosa, maksudnya sing iso nyiksa. Tapi kau laku iku apik ngerti, nah aku iso nyepuro. Terus malaikat isyadu ya. Jadi malaikat sekseni, cahiku tak sepuro. Jadi ya cuma salah, no. Cahiku tak sepuro. Jadi paham gitu, terus dawe nabi, nake bener, faman wajadah khairan, fal yahmadillah. Waman wajadah siwa dalik, falayaluman na illa nabo nafsa. Jadi ya geman nyalahna kecuali awake dhewe. Nyempun. Mboten mawon ra usah duwe cara pandang manungsa. Cara manungsa ruwet, nawa ngaji ra teko ngaji ta kok ana apa saiki ora ngaji dhisik ngaji kok kesuwen. Nek ngaji kira ngaji ber urusane dhewe paling. Wis wis ning dona ae. Kok karo dene kok mikir ngono bareng ora apa. Nyuwun riki. Kula mboten nate terlintas. Misale kula duwe jamaah ngaji ta ora pra itu mboten nate kepikiran. Awas diutus mulang wis mulang berarti tugas selesai cara ngantor tanda tangan damai mun cara ngantor tanda tangan napa damai. Waghib lan ngilangno sira. Waghib lan goipo sira sang kata goib. Waghib lan goipo sira ngilangno sira. An ikbalihim saking madhepe manusa kabeh ale kae ngatasi sira. Jale sampean ngaji kula sedanten ngene jenenge ikbal. Wong cek ngaji kowe kabeh ku ilangi kabeh ning atimu mergo bisuhu diikbalihi. Mergo sebab kowe nyekseni madhepe Allah ilai ale kae ngatasi sira. Jadi misalnya contoh gampang, sampean sedekah. Wong antri ning gone pintune sampean kaya kasus-kasus sedekah sing akhire ana mati. Misale ki sedekah wong sak latar ngenteni dhuwitmu kabeh. Kowe aja delok wah wong sakmenake kok butuh aku. Berarti kaya ujug, kowe ra pangeran kok ngrasa dibutuhno wong. Tapi bercerialah kowe seneng ya Allah. Saat ini jenengan mirsani kula, mergo kula nglampahi perintah jenengan kula sedekah sakniki saged sedekah. Iki jenenge napa? Lupakan pandangan makhluk, ingatlah pandangane Allah Subhanahu wa taala. Misale kados kula sakniki mulang. Nek perasaan kula bener ora urusan. Mungkin mbok paham mbok ora mbok ngrungokno mbok ora urusan. Mergo kula wis sibuk begitu senenge kula saiki pangeranku, zat sing gawe aku, zat sing duwe swarga neraka, zat sing ridane paling penting, saiki ningali aku biyaine rahmah. Kelawan penuh kasih sayang mergo aku nglakoni perintahe apa itu jenenge apa lupakan pandangan mereka sibuklah bisuhu diikbalihi alaika. Kan misale ke salat ge ngoten coba salat dadi imam wah cuma mlaku wah kae ta aku maca kok kudu fase berarti ke delok cara pandang makmum jadi sing salat ya selenge pengiran alhamdulillah aku rapati senja didelok Allah kok pas sujud didelok Allah pas rukuk
kaya apa nak awak delok aku pas demenan, pas korupsi kan di sini-sini wong. Jadi saya sholat saya mikir ngoten mawon. Alhamdulillah saya ditinggali Allah pas sholat. Kaya apa isinku nak ditinggali Allah pas pahpon yang perapatan pas macam jadi walhasil wileng-wileng ya. Terus ini ilmu tenang. Jadi uang itu rauhlen delok cara pandang makhluk tapi delok ini cara pandangnya Allah subhanahu wa ta'ala. Waghib an ikbalihim alaika bisuhu di ikbalihi alaika. Lupakan semua pak cara pandang makhluk. Wes biasa ini delok Allah. Meskipun sampean misalnya korupsi, bar korupsi tobat, uang ijek mencibir, gue sibuk. Allah mau tobat, saya ingin nyepur aku, uang ribet Allah. Itu dong. Tapi syaratnya tobat, galak nol. Kalau tetap tobat, tapi duit apa? Nah, nanti gue orang nak keliru. Yang jelas tau di sudut pandangnya Allah, syaratnya tobat itu galak nol, barang yang dicubuk. Coba bar nyolong, tuh astagfirullahaladzim. Tapi duit tinggul. Aturan gak mau, ya. Man arafal haqqa syahidahu fi kulli syai. Man desapane wong arafa iku kenal sapa man, ngerti sapa man al haqqa ing Allah Subhanahu wa taala. Nah Allah iku dzat sing hak. Syahida mongko nyekseni sapa man ku ing Allah fi kulli syai ing dalem saben-saben perkara. Wong sing wis parek pangeran tenanan iku roh kejadian apa wae, ilinge pertama mesti eling Allah Subhanahu wa taala. Jadi wong sing roh Allah tenan iku ngalami kejadian napa mawon ilinge pertama langsung Allah Subhanahu wa taala. Dadi wonten dua wali sing beda madhab tapi sami-sami wali. Wonten wali nak dikai duwe tiyang utawa dikai kuasa niku susah. Kerjaan al-balak. Aku balak wis teko. Mergo duwe akeh pengaruh akeh. Jadi dene wedi mergo donya mbek duwe iku fitnah. Wali kita ngene, wong kok sombong ngono. Lah sombong piye? Lah rumah samu rezeki kok sapa ya kok menungso dikeki wong goblok ora barbar jenenge rezeki kok pangeran kok sombong dikeki rezeki pangeran ora gelem dadi nyek-nyekan sitok wis nyekseni lah makome dhuwur piye dhuwur sing nyekseni nek iku kok Allah artine wis dhuwur nyekseni kok Allah ya ora sombong mergo nampa rezeki nah ngono tenan lho ya syaraté ngono tenan lho ya dadi artine wis bener cara Allah sing entuk dhuwit ya tapi ngono tenan lho ya lah anak sing mau wis ora kasil entuk dhuwit maksa zuhud ijek nganggep rezeki kok menungso. Lha iku oleh cara pandang. Jadi padha waline lah kadang cara pandang ya beda. Saya itu sering sinau kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah. Ini kitab tasawuf yang dipakai semua ulama. Mulane kata Kiai Qusyairi iku mergo tabaruk mbek kitab napa Ar-Risalah Al-Qusyairiyah. Ini tahun 300. Jadi masteri kitab Ihya. Imam Ghazali itu pengagum Imam Jindan Qusyairi. Jadi Ihya itu ya disarikan dari sekian ilmu. Tapi induke Ihya yang itu kitab Risalah Qusyairiyah itu disempurnakan hanya satu jilid. Ihya jadi pinten 4 jilid. Karena Ihya terus menambahkan dari beberapa pengalaman pribadi ini Imam Jindan. Nah, di antara perilaku para wali itu cara pandang beda. Im wali terkenal Nuruddin An-Nuri. Mulane kata tiang jenenge Nuruddin An-Nuri. An-Nuri itu wali gede, angkatane Abdul Qasim Al-Junaidi. Abdul Qasim Al-Junaidi niku wali tapi rada syariat. Dadi nek lara wis sambat rebor-rebor. Dadi nek lara sambat, ora di dhuwit ya sambat. Ditiliki Nuruddin An-Nuri. Aku iku lara. Suwar kabeh awakku nganti dhuwur nganti kok. Dadi ya bener kowe ku wali kok sambat. Wali itu ya rasa sambat kaya aku. Wong para pangeran kok sambat jari aku. Aku macam jarak sambat. Nak kekasih pangeran itu ora iso nolak balake pangeran. Lah maksud piye? Ya aku pancen ape sambat terus ben ketok aku kawula nak lara bengok-bengok sing ora oleh sambat itu pangeran. Nek sambat ya kok ana ilmu. Nah, mulane sampean sering sambat berarti makome padha karo Abdul Qasim. Dadi kena sambat kok disalahno wong. Lho piye lah ngetokno nek aku menungso ora pangeran kok malah mbok lara. Iku yo ana ilmune. Wong ngene iku yo ana napa? Ilmune. Amene dadi sambat yo ana ilmune, gak sambat. Yo ana ilmune. Nyatane padha klirune. Sing ora sambat saiki ora kok krana usul ning pangeran, krana diablek. Kesuwen utang kan suwe-suwe yo ora napa? Sambat. Lah ya, jogeman kuwi ngene iku, ora sambat krana diablek, sambat krana nyemek. Cemek iku jogeman. Dadi kaya koyo wong kafir, ora ana ilmune blas. Masih orang kafir PKI sing ora tau ngaji nek wis terbiasa utang terbiasa ditagih ndablek to. Ndablek. Masih orang-orang nasional sing ora tau salat
nak sering rada duit ya sering ngeluh jamin. Nah, berarti dilakoni ini ora krana Allah, ya dilakoni ini ora krana Allah. Lah nek kita ahli ilmu kudune pas ora sambat mergo lillah, aku kok sambat piye wong catetan ngene wis ana ning kodok kodar. Berarti ora sambat ya lillah, engko sing sambat ya lillah. Panjenengan kula menungso Gusti sing ora duwe utang gak jenengan, sing ora oleh sambat jenengan. Anak kula biangsal mawon Gusti wong menungso kudu dadi padha waline nggih benten manhaj. Ku nak mbok lakoni kul kulum benain dila fama liha ula ilkom ila yakadu nefkohuna apa hadisah nak wong jobo lu rafaham kabeh wong liya kan betul faham tuh misalnya ada kiai diutang dari wong liya kiai kok diutang padahal kiai ini dewe tenang aja ngak darah pangeran sing nyawur umpanyan saya butuh ya utang ada kiai senang duit dari wong-wong PKI wong kiai kok senang duit dari sopo kiai senang duit nanti duit disimpen padahal kiai mau nyimpen gue perjuangan nyimpen gue perjuangan ibadah kowa itu lahum mastata'tum min quwwa. Lah wong liya ora ngara paham, iki disebut apa famaliha ulail qaumi la yakaduna fqahuna hadis. Dadi sawangane padha kiai ra duwe ya sambat, PKI ya sambat. Wong-wong dalanan ya sambat, tapi beda nek kiai tenan sambat menunjukno basaria, menunjukno kemanusiaan. Mergo atimu muk ngakoni sing ora mungkin kurang namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, soal orang liya nganggep, ya dibeli podo tuh, kaya nara didik sumpek. Ya panjang podo, podo sumpek ke, tapi kan beda. Sitok binurim minawah, kue rana nure, blas. Mereka nak sing rana nure, mesti kul ngucapa sirah Muhammad, kulum, minintillah. Mulanya sebagian ayat, ulillah, wis mat, pokoknya kabah itu unsure Allah mat, ulillah. Terus sumazarhum fi khodimel abun, bariku wong barno. Cara ni pandang neng kue bimbar, no jadi pangeran enggak gaya istilah. Sumazar humzar itu ninggal lo siro. Fi khawdihim, ya lah. Lagu nak ismakom musol nggak penuang ni ku. Orang sawangan itu hiri podolah, tapi beda. Sambat Abdul Qasim Al Junaidi gak gagu kewalian, malah tambah sambat tambah diangkat pangeran. Mereka tiap sambat pun bagus di surah pantas sambat jenengan. Kulo sambat gitu, pantas. Iku jadi saya alhamdulillah makomem pada Abdul Qasim Al Junaidi. Mohon dulu berarti mohon apa?